Eling-eling ki Lurah Bagong karasuk kapercayan agama pungkasan. Nalika semanten wis pinaringan dawuh dening Ki Lurah Semar lamun anempuh bebaya sigra ngrapal inggih menika ayat Al-Fatihah. Wong salwangsul dadi nglumpruk seluman bajul seta. Apa ora we? Aku duwe Gusti sesembahan. Aku duwe pusaka sing iso ngalahke kowe. Aduh, Bagong. Awakku panas. Diblono ye. Panas awakku merga saka ukara ingkang mbok batin sarta sithik-sithik metu saka kedaling latimu. Oh, panas awakku, aku ora kuat nyangga kekuataning surasaning tembung kuwi mau. Kapok ora we? Ya, aku kapok. Nek kapok wiwit dina iki kowe kudu dadi andhanku Bajul Seta. Waduh. Dadi andhaku. Kali dadi kekuasaanku. Jurang iki dadi kekuasaanku. Iya. Ikhlas? Ikhlas. Wiwit dina iki sing ngadus aja wong lanang, ning khusus wong wedok. Wah, senengane kowe iki wong kok nyenengake gunemamu sarwa gawe bunga. Aku ki wong senengane gawe senengane wong liya. Dadi kuwi termasuk ngibadah, gawe bungae wong liya iki termasuk ngibadah. Mula aku ki arep dianu apa-apa ora iso temomo. Iya. Nah iki ngene. Piye? Nek kowe teluk karo aku kowe kapok. Kowe mbantu karo aku. Bantu apa? Mestine kowe akeh kekuatan. Iya. Kowe duwe aji Jaya Kawijayan. Aku njaluk. Ora ketang siji loro, wenehno aku, men tak nggone aku males ngudi tuwa, lara wirang. Lara atiku karo sing jeneng Raden Janaka. Wah. Raden Janaka kuwi satriyaning jagat kok kowe arep males karo Raden Janaka apa kowe menang? Nek jane ora menang ning gandeng tokne pusaka kudune iso menang. Pusakaku ora ono sing ngalahke pusakaning Raden Janaka. Pusakamu sing antik apa lah? Ora usah sing ampuh-ampuh ning sing antik. Sing kira-kira ki Janaka kewirangan ngono wae. Ngono ya. Ya, yen pancen kaya ngono. Yen kowe arep malesku dituwuh karo Raden Janaka dina iki aja semelang. Wujudmu tak ganti kaya dene Raden Janaka gelem apa ora? Ora clemongan lho. Ora clemongan lho. Tenane. Yo tenan. Bagus. Yo mesti bagus. Nganggo gelung, nganggo. Bonge jadi iya. Awake kuning? Ya mesti kuning sak untune. Matamu. Siluman wis kalah cemongan. Bismillah. Ora, aja. Panas awakku panas. Ah gene wedi. Padake kuwi ampuh banget ora sing ngembari. Ya tak jalukke panguwasaning jim. Muga-muga kuwi iso wujud ning kowe engko ora mesti ya bali kaya wingi-wingi. Sing penting aku iso gawe isine Raden Janaka. Ya, sawangen Bagong aja kuwatir. Ulatar. Bagus ngedape-dape. Nang nyangan yo. Yen pancen kaya mengkon aku njaluk pamit ning aku ora percaya. Ora percaya. Mergo tak nyawang kok rai kuwi isih putih.
Nganggere ngapusi karo aku ana seluman. Taleni nganggo oyot mayura. Nah. Ngipusa. Apa ngapusi wae, rupane isih Bagong, rupane isih Bagong. Nek sandangane wis Janaka, iki wis nganggo salon ngene iki. Iki wis nganggo konde, iki wis nganggo jarik sing persis Raden Janaka. Iki lho perutnya. Masih gemuk, rainya masih teng brocel. Raimu ora iso dipermak. Rai kok kaya cor-coran, cocoran dasmu. Seluman ngono iki rai kok cocoran. Wis ora masalah, sing penting aku njaluk pangestu. Ngene, sama iki Bajul sama? Bajul Seto. Saliyane Raden Janaka kok aku iso malik apa-apa? Iso. Carane kowe nyebuto jenengku ping 3. Apa sing tok karepke kowe iso malik. Nah, mergo Janaka iki kancane akeh. Engko nek nganti dombelani Janaka nek bisa-bisane jaluki tempur karo aku. Janaka tempur karo aku. Mergo iki sing nangkem aku dadi tembuke tempur. Iya. Nang Janaka iki nglepaske puru kendali. Aku nek ora nganggo tahu dipenyet lho. Tahu dipenyet nit remote. Ah, remote. Wah, aku iso kena Raden Janaka Cinaka. Wis kono mangkat to aku ndak selak sumpek. Sumuk nyawang kowe. Nggih aku nyebut jenengmu ora iso maneh tenan goleki nang kali ngendi nggih? Nang ngendi? Iki kali Sumber Nyawa. Kaya bis. Kae Sumber Kencana. Njaluk pamit sing ati-ati. Wah. Bumi kuncing langit kelap-lapaton lerekin saking risang mawe gandrung Bumi kuncing kancing langit kelap-lapaton lerekin saking sang mawe gandrung Petro non mrene yo. Loh. Reng, apa? Rene tak omongi. Weh, Ndara, sapa iki? Samangking ngeng sinambating warni. Raden. Sinambating warni dumengkang ngendi kang pinangka kang sinedhi sinambating warni kok sinambating warni kata-katane ra jelas e kowe sapa takon karo aku mburi saka ing kasatriyan Madubaru. Raden Janaka. Sapa Raden Janaka? Krungu apa ning Janganangka ngece banget kuwi ora. Nek kok raine kok ora pangling ya, Tru? Heeh. Ayo nak ngisor cangkem sing ngisor kae kecuwes. Kaya bekas kena arit kae to. Aku sing bekas kena arit ki rak ndower to, men cahe bojahe arep ngopo. Kowe sapa? Raden Janaka sapa? Raden Janaka. Jagat mengkudu ana siji Raden Janaka. Yen ana loro bakul Janaka. Singkirake
kowe sing kudu tekaning pati. Rawi-rawirantes malang-malang tak putuk. Ayo ngejak perang Carapa. Perang Madras ayo tak ladeni. Perang Candrasa ayo tak ladeni. Perang Candra di muka aku ya. Langkon mati pecah siramu, pecah apa-apa murgane ati kowe. Modiar kowe. Wah, kualek kowe iki. Piye? Kabar ingkang sumebar apa wis bisa mbok sirep? Sampun. Namung tiyang wonten ingkang wantun damel ingsem kula. Mawi sandhangan Janaka rupanipun boten pokra. Lho, ngembari adhiku lanang Madukara. Kasinggihan mekaten. Werkudara, ora ngewangi adimu apa piye? Bajul Seta, Bajul Seta, Bajul Seta iki sing maju dudu Janaka ning kakangne Bajul Seta. Arsa madangi dalan Tumunga-munga baneng sapu caing ukir martabak larang tenan nasarating Surya megalan gunung-gunung manganjur laku ning angen gugur anggrane ngarga Kura-Kurnita kakiri-kiri Padula mangamba-amba putih. Kok dadi putih ta iki? Wah, ora iso suluk aku mah. Oh, kapok ora kowe campo aja. Piye? Gah. Sen. Ora kok isen ki ngopo?
Werkudara. Werkudara. Kowe iki nek tumandang iki ora kaya ngene kok. Dadi iki kok kaya ngene piye? Gah, Sin. Karuane mbok du karo singa bareng. Mbok du karo gajah 40 aku ora wedi. Wah, didu karo wong edan. Wah, isin. Kowe nek ngerti mesti guyu. Kowe nek ngerti mesti ngece karo aku. Mbok coba aku tak nerono. Wah, aja. Ojo. Kowe mesti ora tak tontone kaya ngopo. Bajul Seta. Ganti meneh Bajul Seta aku. Doya Prabu Kresna Bajul Seta. Ulah dalah. Santai. Wegah. Petro wegah tenan aku. Aku mah noleh aku. Isin tenan. Bocah ya ngopo. Langsung menawa mangadil luwe. Ana sasmintan ingsun jagat Mas Kyai. Kyai Narayana. Nayarana. Yai Padmanaba sama Padmanaba. Gah. Wegah. Yai Kresna, wah mama. Pun Kakang wis ngerti sapa to sejatine sira. Tak tonton ning saka kaca gedhong. Katon sampun jatine sira. Jengket dewa, wegah aku. Gilane ora. Kakang Semar ora iso rampung iki aku wegah Kakang Semar. Nimang sama numadil wae. Ana sasmintane ingsun jagat wasesane Bathara. Ora bocah iki tek ampuh men. Iso malih apa-apa. Agong lho kowe. Us. Aja ngawur. Mono gage sawangen. Iki Makuthi. Sing sok omong klerak-kleru ki mung Bagong ya reng. Awang teknologi ya dadi telogina. Ayo, kowe malik ora ajar kowe. Jagat Dewa Bathara. Jebul kae. Kae ana wong dhuwur. Ndelok jam iki. Si 10 menit Kang Semar. Kowe ganti ya. Kowe jane kuwi sing ngewangi sapa? Kowe kira ndi kekuatan kok iso molak-malik. Girilusi jalmutan kena kirira. Kejaba nek gusine abuh. Ora iso disebut girilusi. Ya tenan ora. Seneng aku nek Bagong ngono kuwi. Sing arep iki sapa aranmu? Kuwi Joko Tingkir. Wah, Semar kok. Oh ini kok Joko Tingkir. Iki Joko Tebon ora masuk. Iki Semar. Wah, ini mangsuk menawa dino.
Jaket Dewa Bathara, jaket Dewa Bathara. Semar. Heeh. Ya Badrana ya. Heeh. Saron Ricik. Saron Sari. Heeh, Saron Sari. Duda mana-mana ngunung. Juru dia. Permatasari. Punta Prasanta. Punta Prasanta. Nang ngono sing dhuwur kuwi jenenge kerupuk. Heeh, ning wis mlempem. Aku doyan kaya sambel kecap. Wah, Getho Bagong iki sok nyolongi kerupukku teke sambel kecap ning Bagong kok. Sing cilik iki sing silite iso. Ning silite iso muni. Wah. Gareng pong. Kudu gareng iki antil mencelat ora. Senengane omongane ora. Bagong, kowe ora edan kowe ayo bali kaya wingi ngene ora. Laba. Jare kon ganti Bagong. Ya ganti Bagong. Jan wis ora pati nduga mana. Wis. Tapi bendrang. Oh, mengke aku. Wah. Ora sembrono karo le waduh le apa. Kemrice bareng joget ki ya apa tenan jan. Dianen. Ayo iki Prabu Kalasreng. Aku ya nganggo jeneng Prabu Patokol Bawarsari. Patokol Bawarsari. Awas, aja kualik. Aja pisan-pisan nyebut Prabu Kepakon anu Patokol Bawarsari. Ndi Giri Kadasar. Jujuke nggone sapa sing meparangi karepe Prabu Kalasreng? Rawe kembang rawe. Dang dung. Edan tenan. Ben awar nekat tenan bengi iki. Luweh terserah. Sapa sing meparangi karep aku sanane Giri Kadasar rawe rantas malang bakal tak butung legane atiku. Lho sapa iki? Nganggo sandangan ratu, wonge cendhek kepalang. Lek nomoripanmu gatena gobokmu, aku sing bisa mateni Prabu Kalasreng. Mula sandangane Prabu Kalasreng tak agem. Aku Prabu Kalasreng sing bakal lenggah dampar ke Prabu ning negara Giri Kadasar. Kowe sapa? Patih Sengkuni dudu. Patih Rumeksa Praja. Negarane Prabu Kalasreng tak wenehke apa ora? Ora bakal wenehke tendiang nganggo sepatu. Letuku nang Lazada. Wah!
ame mungsa pate kaya ngono. Kapok ora kowe? Inggih kapok sinuwun. Kula nyuwun gesang Tak nehi urip ning negara Giri Kadasar aku sing ngagem. kula semanggaken Mlebu kedaton. Pate. Waduh. Pate goblok. Nek ratune mlebu kraton ki melu. Inggih sinuwun inggih. Goblok. Inggih nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten sinuwun. Ora ngerti aturan kowe. Udus kowe. Inggih nyuwun pangapunten. Prabu Pathokol Bawarsari si tangan besi ya padahal. Iya paringipun kados pundi? Iki sapa iki? Kok ana LC nang kene. Ngan menika ngawur. Menika Dewi Wara Drupadi. Udus. Wara Drupadi Kasinggihan mekaten. iki putri saka ngendi te? Saking negari Ngamarta. Kok tekan kene Dipun cidra Prabu Kala Sereng. nek ngono iki berarti bekase Prabu Kala Sereng. Dereng purun dipun garwa Prabu Kala Sereng. Waduh, isik anu urung tau dijamah. Dereng Wara Drupadi wonten dawuh Prabu Kala Sereng mati. Negara Giri Kadasar ingsun ingkang lenggah. panjenengan sinten? Prabu Pathokol Bawarsari. Pathokol aja kuwale ya. Pathokol. Inggih. Nek Prabu Kala Sereng wis ora ana terus aku sing dadi ratu kira-kira kowe nek tak merit piye? Menapa sinuwun? Kowe pate goblok iki tendian. Merit kok ora ngerti. Merit ki ijab kabul. Mekaten kula dereng paham. Mula sinau. Inggih. Kowe nek tak merit gelem ora? Merit menika menapa? Tapet bojo. Sinuwun menapa panjenengan saestu Heeh. lahir batos Lahir baten. tobat kula purun sinuwun. Waduh! Te Wonten dawuh. iki lho Drupadi wis nyekeli wudelku. Te Wonten dawuh. kowe kok ngoso kowe. Dundang kok ngoso ora. Inggih wonten dawuh. Ade Inggih. piye perasaanmu nek wong lanang dicekeli weteng ngene iki? Gak sing nyekeli wong wedok ayune kaya ngene iki te. Aduh te. Te aku tukoke pil kita. Dadi kangge menapa? Aku wis angel te. Inggih. Nek ora dibantu nganggo obat-obatan Sampun kados mekaten. ora Drupadi kowe tresno tenan. Saestu lahir batos. Nanging kula nyuwun Apa? kula gelem dipun dawuh panjenengan ning njaluk diwayuh. Edan. Ada sukune wong bagus ngene iki ya, Te. Inggih. Bagus apa? Jawabure kaya cowek ngono. Aku padake ra krungu. Cowek nggo ngulek ndasmu ki apa? Nyuwun pangapunten. Pangapunten. Nok sebarake. Marahe Nyuwun pangapunten menika pikantuk keris menika saking pundi? Pikantuk keris menika saking pundi? ingane prajurit tak potol itu. Banyu keras. Tak banyu keras. Terus tak nggo ukiran keris. Inggih. Kiai Jalak Pamengkang Kurungan. Oh inggih.
menawi dipun wayo. Sapa sing kudu tak wayo? Panjenengan kedah pados putri kalih cacahipun supados sak mangke kula gadah rencang. Serius? Inggih. Lahir batin. Lahir batos sinuwun. Padhe wonten dawuh. Ngadhep kene. Ora Dropadi. Wonten dawuh aja cedhak-cedhak pate abape mambu. Inggih. Ngestakaken dawuh. Ngene di samping Mas. Mas kula nginipun nyebut Mas sinten? Mas Patok. Mas Patok nggo matok cengele. Piye PT? Kula ngaturaken panjenengan pantes sanget ngami Mas Patok. Ngapusi. Padake aku ora krungu ya. Tak apura teh, tak apura. Ora masalah. Teh, wonten dawuh. Kowe tak kongkon negara Ngamarta. Inggih. Nang Ngamarta kowe nyuwuna putri loro sing banget kudu dadi marune Wara Dropadi. Sinten sinuwun? Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Sinuwun. Dewi Werkudara menika sanes putri nanging menika satriya. Raden Janaka menika sanes Dewi Janaka. Menika satriya sanes putri. Pate. Kowe arep nyentulani rembuking Prabu Patokol Bawarsari. Hah? Dalu tak hukum pices kowe. Waduh, sampun. Nek ora gelem mangkat sendika. Yayi Wara dubriksa Dropadi. Wah, jan kowe manjinga ning akekku mata kucing. Nggih. Kowe tak gawa ning negara Ngamarta mergo aku kongkonan pate kok kaya ora percaya. Marengipun, ayo. Di tunjem. Pateku kowe. Ditungka. Ya, ratu rong suwe iki ora ngerti basa. Ditungka. Inggih, manjing pundi? Kono. Ngonake inggih. Jarikmu keri. Inggih. Semilae inggih. Nyuwun pangapun. Ayune. Wis, mapan ning nggonake ya, sayang. Inggih. Aku tak nututi pateku kae, pate petok pate. Dikongkon klomat-klamet. Lah malah ngangkring barang. Tendangi tenan kowe. Setan. Ora melek matamu. Wong lanang diwedokke. Ora ana Dewi Werkudara sing ana Raden Werkudara. Saanane waton Werkudara diasmu. Mudar. Wani madunke Werkudara tatane nyawa. Spelekke. Wah, kon rene Ratu Gustimu. Suweke cangkeme. Suram-suram tiwangkana kinggen. Yen mangos wae kang layon. Dene lang kang manise. Watanane ra layo kumelku jam ora raut. Oh, la pate. Muga-muga entuk papan sing jembar, swarga sing sempit. Raden Werkudara kowe membunuh Patih. Iki Prabu Patokol Bawarsari Sirnana legane ati. Sayangku. Wah, Raden Werkudara jebul ayu tenan.
Ya ampun nganggo kathok seksi banget. Kathok ketat meneh. Waduh Raden sing pamungkas. Aku sayang karo kowe. Kowe arep tak gawa ning negaraku ngiri kadasar. Kowe arep tak daup. Raden, sayangku, cintaku. Muah, muah, muah. Wah, iki Pathokol Bawursari dasar kepara nyata. Kemana kau? Iki sapa iki? Raden Janaka. Dewi Janaka. Iya dasar kepara nyata. Anyone tumpah undung. Dasar asu. Ana lencer kuning. Tolong sawangan aku sing nandang rindu. Tolong mulia saurna utangku. Nang ati kena. Ayo tak pek bojo sayang. Ayo. Aku lanang. Ora masalah. Aku asih dhisik. Aku lanang gelem wedok gelem. Aku kuwi lanang. Cahedan Pathokol Bawursari tak pecah siramu. Nyo pecan. Sayang. Apa iki? Awake kok dicet ireng. Iki sapa? Pathokol Bawursari. Prabu Kresna, Prabu Kresna. Janaka tak pek, Werkudara tak pek. Weh lah janjane kowe tak kandhani ya. Upama kowe ora seneng karo Werkudara karo Janaka kuwi janjane sadurunge kowe patihmu tok kongkon mau. Janaka karo Werkudara kuwi arep tak ijapi. Edan. Masa lho tenan. Mergo aku ya tresna karo Werkudara Janaka. Wah, padha-padha raja penglamar pancen ngono ayo padha dilamar bareng ayo. Bagan Semar. Dipol, aku tuluh ngono. Kakang Semar aku tuluh ngono. Kok ora Bundarawati malah melu-melu perkara iki. Pripun nek kaya ngeten iki? Nek kula nulungi napa labuhan kula ajeng manglalekke. Nggih. Sampeyan kewirangan lho diwadonke wong niku nek cara kula kaya didak sirahe. Sampeyan iku satriya jagan nganti keberbeken ngumandhangi Ndara Janaka, Ndara Werkudara kok ming ajeng diramar Ratu Petruk nika. Pun pripun? Aku luput. Kakang Semar aku kleru. Yen Bagong isih urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Yen Bagong urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Semar, aku tulung ngono. Aku tulung ngono. Prabu Pathokol Bawursari. Piye, Prabu Kresna? Kira-kira kowe milih sapa, Janaka apa Werkudara? Aku terserah lah. Aku manut. Aku njaluk sing libidone dhuwur sapa iki?
Janaka. Aku Janaka, kowe Werkudara aku nek gedene semono keling ayahi. Repot-repot Gagang Semar tulungono aku, Gagang. Bareng ilang Janaka karo Werkudara kok malah wujud betor. Betor ngetor bathukmu iki apa? Sinuwun Darawati kok malah melu-melu ya wis ben. Aku mangkel kok karo Janaka Werkudara iki pendak-pendak tanpa petungan. Sak penake dhewe kok mentolo karo Bagong, aku rak ya ora trima to nek nganti mentolo karo Bagong. Wong Bagong iki ponokawanku. Nek nganti Bagong dikapak-kapakke iki cilik diloloro gedhe tekaning pati, aku sing ora trima. Garing nendi? Teng mriko. Petruk teng mriko. Kae kon ngajar ratu kae. Lambene kula ora pangling. Ya pancen le dandan ki lambene digawe ciyut. Kan kita orang goblek banget. Ning ora ya kelingan to. Bagong iki mesti mambu solar. Nggih. Lah wong saka kene breng-brengan ngono kok. Petruk adimu jek urip. Wah, slataki tenan ra. Iki entuk sandangan saka ngendi to, Wer? Jangan salah. Kok kamu memanggil aku Wer? Aku raja dari Batavia. Dapure kaya ngene kaya aleman ngingu jenggot barang kok mingu wedhus sing iso manah. Aleman gong ora. Apa iki wani nganu bedhek karo aku? Wek saya sak asyare. Terus reng, terus. Wah. Aku wae terus. Ah iya. Bagong anu gareng nendi? Aduh. Sik ngimpi dadi manten aku sing mati gareng. Ah gareng mau ning ngisormu ya. Heeh, tak walik. Oh tak jeblos-jeblos ki aspal sak kayange. Reng tangi reng, ada dadi ratu kok. Ndadak mati barang reng. Ya wis ora masalah. Bojone gareng rada lumayan lho, Truk. Ah iya. Damri nang omah ya. Ya. Ah, plinteng tenan ya. Rumasane anggere muni ana dulure mati kok bahagiane ra jamak-jamak. Ning arep do aneh-aneh ora. Bagong, nggih. Bagong, nggih. Sida arep ngepek aku. Sida ngedek. Wah, duwer. Lenggor. Wah. Ajar. Lah kowe iki terus entuk-entuk amuh apa kowe kok dadi ratu barang. Weh, lah niki iso dadi pepadang tumraping negara Ngamarta. Gusti Ayu. Medal Gusti Ayu. Gong tak totok sirahmu. Nang akeh kok dikopi kok. Mumet sirahmu ora.
edan. Lah iki Prameswari Ngamarta mlebu ning ngake dikopiok wae. Nek mboten dikopiok ora metu. Metu ta? Iya. Kandhane kok. Ameng kula ngeten kowe. Langsung metu ora. Aya keten kok. Nek mboten dingeten kowe ora metu. Iya. Ngerti aku nggih. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura. Nggih, mboten napa-napa. Sing penting Ndarawara Drupadi wis kondur teng negara napa menika? Ngamarta. Terus kula ya wis iso mbalekke Dewi Wara Drupadi. Yai Ratu inggih ngatur panuwun Koko Prabu inggih sami-sami. Mbenyamrena nek tumindak nganggo petungan ora sakarepe dhewe. Nggih? Yo. Lameng ya. Ayo kae wis. Nanti mbok rasa kesusu ta? Santai wae. Iya Bagong aku njaluk ngapura tiba sepadha-padha. Tak kira neng omahku tenan. Gareng ya sempat-sempate mlayu bali. Anggembok omahe. Bojoku tak pasung tak nang kamar. Aneh-aneh wae. Wis gunungan.